Panas guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki mata jadi wong tandur neh guys. Maune mangan rewang. Kita tinggal sediluk pirang jam ngono ae nggih. Kan wong papat iki engko rombongane ngerah dhuwit swidak ngene cepet guys iki engko. Engko nek wis serondok jam-jam loro jam piro kan iso bantu Mbak Pur neh. Ceritane rewang mendarat tak sambi golek duit ya iki guys. Kita pamit adik-adik dulu. Halo sayang, aku mangkat sih ya. Pacaran mau kayak apa? Neng tran Kok petualang lebih sangu banyu. Saurunge sing duwe sawah ki gawakno banyu kene wis persiapan banyu. Lho, kae aku ayem mau mak dia nang omah iki iso bantu-bantu. Halo guys, Kok padha kerja, padha golek duit. disambi golek duit ya guys. Iya. Rapo. Ya nggak jam. Lah mang Mbak Tin wis nganu, paling wis entuk winae. Ndek kan Daud. Lah ya ki engko bar nduhur ngono kan wis bar, engko terus genten ngiwangi masak neh. Soale videone iki tak lanjut iki neh Dik, guys. Ndek mau durasine iki wis kepanjangan. Dadine ya tak lanjut bolak-balik piye toh dhisik videone iki kok ngene bar ngene lah ya ben ya guys. Rewang robar videone ganti tandur. Yes, karo cerita karo mlaku ya guys. Dhisik iki selak dinteni bolo-bolone. Iki mau ditelepon soalnya dhisik iki jalan kaki. Omah iki ya serodok guys. Antarane ya jarak enek 50 kilo. Nek 100 kilo nggih. Paling ya 100 kilonan lah. Jalan kaki. Panasnya kok ini guys jam 10 setengah 11 ya. Mangkat raketang panas ya budal. Makaryo semangat. Semangat. Yuk En, ikut. Tandur lah, dadak Daud iki. Gone baju sortower lho. Oga langi wangi masak Mbak Pur. Ayo Nek. Tandur ngene Mbah. Ora tuane biasa guys. Loh, duduk santai ning arep omah. Mangkat sik ya. Ngene Mbah Ju ki lho. Mbah Jimin, Sor Tower. Jalan kaki ki jogging siang. Panas sih guys. Tapi nek wis ning sawah kuwi angine sumilir. Orang ngrasakno panas. Loh. Ini banyu putih. Air putih ya guys. Sak botol. Loh Mbak Maryam wis menunggu duduk manis. Kayak tandur is golek duit. Lah montore sinten? Gak duwe motor Ibu. Lagi jalan kaki kabeh iki. Mlaku kabeh. Lah Dinda lho puluh minggu yo jek ning sekolah aneh malah nganu ngerancang kemah kuwi iki. Enten, ora tau prei yo Dinda iki jenenge minggu lah masam sekolah ae. Ayo wong papat regles e. Ki rombongan baru guys, Mbak Tun. Anu apa? Ikut ayo. Lo sing kebet lagi, Kak. Alah lah kene kok yo melok kebat, aku lah yo iso ayo. Mana tadi beda? Mlaku. Lah motor sampean di masak ya. Foto ya. Lah iya, lah omahe kok iki motor. Lah wong papat mosok ndek yo iso Lah jujur rasa. Ya yo. Parah. Mlaku
Denger takon ngetero anakku lanang mang. Ora roh. Lho Dinda mas aku yo ning omah ngono kok yo. Kelere dadi tokno. Kelere. Ndek keler ora ditokno kelere baten ki dadi tokno. Wis tak siapno aku kok. Lah kene kok lha ya kopi kanggo boten kabeh. Kok bar bedho kak bar wis aku iso ngiwangi masak neh. Iki tak sampe sitokno nek mak aku. Sing apa? Keler. Lho, lah piye lah nek wong siji kak yo nggo siji yo. Lah iya lek kono kelere. Lah aku nggawa loro tok mang tek nggo sitok. Lah ya nek nggo sitok yo pas anu kok. Gak yo. Kene wis ndek telu. Nggonku sing potelan ki lho ditinggal. Yo aja ditinggal lah, gowo lah. Ngene Gowo lah. baten lho. Karek nggo loro win. Ngono lah nggo tambel butuh kok Engko nek anu diganti kuwi lho senare ae. Ganti. Lho lek nek ngetokno montore kok. Lho, lah. Lah mosok wong papat iso? Yo, aku wis eloke. Alah yo. Ayo kae datokno memang. Ayo goncek. Sopo ngono? Kowe ndek motor ya? Kok meh kayak motor. Lah lho ku yo nek motor Ada udah takon misane bensin ra gelem ae lho. Wis ora ben. Kok pira, Mbak? Loro. Mas aku telu mbok adai kabeh kae. Lah, ndone iki sinyok ngene, Mbak. Masake apa seper apa iki? Anu benang iki metet ngono kae lho kok anggere dibatek masih Derek metu juga lah. metet iki. Wong Gak kawak. benang cilik. Mbah wae sapa Lho gak maksudnya ndek mben iki. Kita tuku kono lho. Lah ira metet teh terus senare. Nggonku sing gede ya kae kono. Lah gak loro mbok go kawakmu. Iki loro sing tak gowo. Lah iya, Lha iki segane tak nggo kuwi ya paling yo. Lah sing soalnya di. Ayo. Dhisik. Ngotin ben mburi ya. Lah, nggo banyu sak botol sing tok ya aku. Ora malah ra gowo. Lah piye engko saurunge sing duwe ngirim. Kok yo. Awas. Sampok lho. Sempiro ya, Mbak? Timbal neh. Ya jam 10-an, setengah 11 sih. Lah omongan lambene sawur kan ya lek kurang gengenge kira sambat. Mas, iki motore iki. Motornya paling satu kok. Aduh, om mlaku ning itu. Motornya kadang kok panasan tenanan iki. Ayo, gak aduk dikek kene ae. Iya, corona kan ya. Lah kok iso motor teko kono? Bisa tapi ini kena video kayak mungkin video pangan kok apa ora. Wae kene to. Kok dikene kono? Ya tak corona itu juga ya nek ngono po ora. Nek dikane ora. Ini galungan itu. Ya kok panasen kok. Lah nek sampean nggo jas hujan mong kok nek mbok tutup. Maria wis roh sawet. Kok bingung pecah kamu? Bingung. Iya. Berambang api-api. Iya termasuk cepet teh ndawal iki ya ini wis. Wis simpel. Ini kok apa tak mau. Yo. Aduh para rono etan kira kulon tak ngerti kulon. Don. Iya. Bismillah. Walah bayem sapi api-apike. Anggan
sayur menir, guys. Nah, mandes bayam sapi. Wah, lagi kok panasan ngono kok. Orang gojas hujan kok mang nek gojas hujan jadi kemulno ngono ya ora patek nemen-nemen. Dalane koyo ngene. Kalau guys sawahe sebelah kono kae mbok sing kuwi. Iya, sing penting kan aku nutupi bane ngono. Ijek ngidul nah apa metu galeng kene? Mbah, karek sampean piye? Ayo iki kene yang benak. Wah, alah gak wani gorene. Tuh mlaku iki. Paling dikek kae kono ning omah-omahan kono ku lho. Wong Maryam ki menggo kaliju ngalor teko gubuk ora wani kon nganukno tino. Ora patek brigel ndek iki. Iki arahe Brambang apa ndi resik iki? Suyoto. Suyoto dhewe. Alah, apik ya sawahe. Maksud iki tukon apa iki niki sawah Pak Pemajikan apa nganu iki? Iki apa bengkok ngono kuwi? Anak banyune apa ora ya kok? Ora enak iki. Ora enak gotek ya. Alah melok PT yo kene lah. Iya. Sapa sing nganu? Latet. Melok Mbah Latif iki. Lah yo Buktin ngobel. Ayo. Lho wis siap apa urung winae? Wes ngono. Lah yo. So ayo. Kae lho kono. Kae lho koetan kae lho kono. Kalau sor gedang etane neh kalau. Lah kae Mbah Jimin rene. Ndang ngusung. Nonggone mateng purung iki. Kita wis mah mateng ya wis tuwek. Mateng ya. Angger buk-buk. Lho wis apa? Wae wong juga ibu ki pelanggaran. Kok awan-awan kok pe nyolong nongko. Sawah. Apa ning arane ndi kok iki Tower? Sor Tower. Geseh ki ya angge iki blusuk rene iki. Iki pertama kali ini. Tandur kok kono misan ngono piye? Sing rasane mengisor. Sing nek banyune. Yo yo kon dhuwur. Kon dhuwur. Sing kon dikeki lek kae lho nganune. Iya. Engko berarti ngetan ngulon ngene mujure. Iya, biasane iya. Sesuk ngene make wis ribut wah hampir rica-rica sing mbah kamu lho wis. Sesuk ki opo sih kelakno barang pura lah yo panganan sik sesuk kok ribute kok. Rica-rica ya pe wis gak bumbui. Lah yo iwak tapi rica gak asem-asem. Tapi jere nek tandur gak oleh. Anu mener asem-asem iki gak oleh. Ndur iki asem-asemen. Nek tere asem-asem. Jerene iya jere wong tuwek-tuwek lho ya iki kan nek peleme cah nek peleme. Ngombe apa ora? Nek peleme nek mangan pelem. Lah iki aku nggo banyu rek dingin nek. Lho ngono kuwi lho senengane kaya yo njegakno iya. Lah iya lho sampean sing wis nggowo. Oh alah yo cilik tapi botole rek apa botol gede iki? Sakmene nggih. Iya. Jolah. Senengane yo. Botol cilik. Senengane yo ngono. Iya kuwi lho. Alah iya ya. Iki pundi kuwi lho. Ngono. Yo telepon nganu. Ngomong Agus, telepon Mas nganu kon ngomongi Mas Arif nek sido melok kocek. Ha ndek sore tak omongno. Lah iya tapi wong mulus lho akeh yuyom sak bojone. Lah iya. Lah ndek sore anu ki marani yo sam. Apa? Idulan pri. Marani kowe? Ijo.
Kon kocek ngono. Iya, kocek apa ora lek gak ada di sapa. Oh maune wis aku wis tari dhewe sing duwe ya. Iya. Nek ngono kuwi diparani. Lah nek kocek kan wong pirang-pirang ya, somben nek icir paling golek wong nek. Lah apa? Lah maksude ngono kuwi lho. Biasane rak gak Ya wong mulus wong dindi wong tanggak do melok kabeh iki, Dik. Ya yo wis wong akeh yo wis ya. Lah nek kene tandur ya wis nampa job ngene. Usungno wine. Sing usung Mbah Jimin ki. Endi le? Sing ngusuk. Enggak tomblok. Ya lah wine hidup sor tower pas iki ya. Ngisor tower iki. Iya, tapi kan dekat kok kene. Kering banget ini. Enak, guys. Alhamdulillah ya Allah, jam 12 lewat 10 menit. Wayahe istirahat, guys. Ayam goreng lah woy. Alhamdulillah. Sambel ayam, guys. Kirimane sambel ayam. Apa ae disyukuri. Sego jagung ya ono. Terus apa ae Mbak Tin? Kirimane apa ae dibuka. Terus karo jangan menir. Alhamdulillah. Entuk kiriman jangan menir Mbak Tin. Jangan menir. Rena leren. Rena Mbak. Entuk kiriman sayur menir kok walah senenge. Jangan lodeh blengerik malah nek. Lah ya, alhamdulillah. Iki sek sekedok karo separo, guys. Mangkate iki jam setengah 11. Lho, kandhane lengkap kok. Ngetos sikilku, guys. Lah latare wong ning kedokan nek ora dingetno. Kok iso. Tare rupane ya kok bulus kok. Kok celeng gopak. Kok celeng gopak rupane ya Allah. Sak kedok iki lho, guys. Karek sekedok iki karo sing separo kae. Kan telung kedok, 3 kotak nggih, guys. Nek ngarani kene kedokan. Sak kedok, 2 kedok, 3 kedok. Paling seprapat ya, Mbak, ukurannya sawah iki ya. Seprapat paling ya. Nek perapatan nggih seprapat, tapi nek kotakan nggih 3 kotak. Kae Mbak Tin sing ning gubuk sebelah kono kae. Kae rombongane wong pira, Mbak? 5. Oh 5 yo. Kene wong 4 tok, kacek wong 1. Gaspol. Tenan, Maryam ngajak leren ya lho. Maryam karo Mbak Tin rupane ngate abang ireng guys ngajak leren panasen. Nek Mbak Ten ora ngajak leren ya. Gak, nek aku cara rombongan gathuk kok. Glayek kae oke, gaspol. Gaspol. Mek windah dhewe ya, Win. Alah yo yo. Alhamdulillah kok yo enek tempat meskipun ora ono guboke kok yo enek tempat berteduh. Wit mangga guys iki. Jadi pohon mangga, jadi kena nggo berteduh yuk. Alhamdulillah. Ora sah resik-resikan ijoke. Kaya nyemplung nah jak sementara. Sono aku tak mbak, tapi aku goyi ngene lho. Iki ae tapi bocah-bocah ketemu sik rokok. Aku mau wis dirembak ki apa sayur luncang, luncang tawel. Wis jagung ora. Enggak. Seret. Mbak Purma yo nganu iki. Tuku sego jagung, aku iki firman sego jagung. Iya wis sak meneh. Ambekan. Wes, iki ae. Ambek pupuk. Ayam ora? Yo. Satu. Tadi gak do ayam. Main kok ya. Tuh, Jang. Ayo guys, mam guys. Botoke. Ketok ora. Kok wis. Lho kan Mas Ali kak. Endi wong? Ngapain? Yang, Tomang. Padang sik, Mas. Apa lho? Kirimane dhuwur. Coba. Kirimane coba. Aku jane yo rong lesu, yo gung panasen. Nek aku yo selemahe kok kelawek-kelawek kowe enak ngono cake iki. Pikirku yo gak pegel iki. Sing penak niku yo Win. Yo. Jojong nek Sing atos. Kok barno kowe Win nganu ya. Lho, Ora kuat aku. lho kok ora kuat perkara jempolanku yo Ya, dengkul lho. lho, Bu. Kok iso ora ngono, ya tak barno ae. Wong karek alah pirang ceblekan lemah 6, omah 6 ki lho. Mojok ngene iki. Tangan teng, teko dolan. Gulung Mana mau? Hah? Madang kurang, Mas. Ayo madang, Mas. Entuk, Mbak. Cek ora aja, Mas.
Nang komah pur kae. Kono kok enak. Ayo. Nemani. Wala iki kecil to iki. Nggih. Nam. Anu ku yo. Enggak tahu enak. Enggak maksudnya entah. Tak dulang. Weh, cocok entek. Oh, no lho Mbak, sampean mundur. Apa Mariam sing rene Mbak Tin gen kono. Mati perona, aku mati perona iso. Pandang bana. Lho, Mbah Jimin mah nek gak diceluk Likon terkiriman atau merekod kok ini merekod. Yang kutang segane ora enak. Enten pun. Yang pas Mau ulang ngirim di campuran. Nikmat mana yang kau dustakan? Mam ning sawah yo suwo gere. Masa timbul. Apa? Untung. Meneng ae. Salah terus. Aku mikir ya kayak gon. Tak ambil. Bos. Aneh. Tukung banget. Kayak gagal kan video kan ketok. Enggak walah. Gile. Lah, Kok dulang-dulangan ke sampe ya. Ya ben lo suami istri. Coke daud, coke tandur. Lah mong lek kumpul rambut jak misan. Pak Pelungan kerja dhewe marahi. Lah iya. oh nyempret. Mantep gua. Nah, terus Mariam ngejak sapa ya, Mas? Kaya ku ya. Iki enek sing janda satu lho, guys iki. Bulan dagangan nggih. Sing tok kenalan, guys, iki, guys. Pak. Apa, Lek? Alah, lah wong kono lho sak jam nek leren. Kena nggih jungok iki, Lek. Apa bisa tuh? Wong pegawene dhewe ra bal-balan. Bal-balan mbek kumpul iki. Ya nek kok balapan. Menang sih kan. Nang aku. Soale Pak Pul ngalah. Ora ngalah ngalah. sini. Ora yo. Iya malah di sini ndek nek. Lho lah yo ben kono sing menang ngono rek. Ora, ora. Nang kono ngalah wae dhewe kok. Kae suwake. Netan yo lho ketoke. Mbah ning wae sapa? Kedhi, Mbak. Alah ajar ya, Mbak. Langsung. Kok pinter sik nak menir. Lah lho tuh bener lho. Aku bar ndek ingi kelan menir dhewe aku. Aku mbak bayu. Kayak apa ya? Bali ya. Ora sayur. Nang ibone. Enak iruse nek ora enak sayure. Lho piye, Mas? Enak kali paling. Lali lah kono sayur. Ngambek apa? Ambek sambel. Lah berarti kan Sambel kono tok. Niku lho. nanti esuk paling urung mateng. Menawi. Ya tapi Kene dibawane marene irus. Kon ku sidik sambel. Sambel. Menawi. Nebone. Gautane mare rada angel mare. Ngontol kabeh no kowe. Jahe rada angel. Nemang kuwi rong anak banyune emang kuwi. Sing ngontol. Besok. Heeh. Rong anak banyune. Banyu rekaan. Rada awar mau. Iki nek ora waktu iki sendiri. Lah tandure rawat batore apa? Lah yo iki nek nang omah kan telak-teluk dhewe. Jenuh nek nang omah. Iya. Limbang, limbung. Nangkane aku nimbahan ki seneng. Kowe Koncone nduk akeh. kerjaan. Dhewean yo Guyon bercanda bareng batore rame-rame akeh seneng aku. Panas foto-foto panasan. Kabone. Salah mana? Wes aku warep. Aku sakjane pun patek lesu ya. Engko nang wayah njukur aku genten giliran lesu dhewe gak melok.
Kalau Lah mangan. ketok hek Rape melok mangan. mangan. Arep man rapena. Rapena. Iya, leren dhewe. Ora leren. Kok kayak ngene. Batine Ibu iki. Loh, entuk ibu ya kan padahal dia dhewe sing ngakon Mbak Mas sama Mbak jalan kan dadi. Tak kon ibu wes sakmene ibu sing kah, tak ibu jon tewel nggo manjung-manjung. Lho, ora akeh mendekne ngono Mbak. Ibu iki sakwene nang presiden. Alhamdulillah ya Allah. Marek. Yo, cek jaminan barang, Guys. Digawani roti karo salak. Alah iki kon duduk manis ning kene paling kon mangani salak iki. Bener. Kon duduk manis ae ning kene. Gak kuat ngadeg warken. Salak sitok nggo nganu. Nggo sangu ning jero kedokan. Ora dipangan iki. Astagfirullahaladzim ya Allah. Sebenarnya guys mau dilanjut nih nggih. Mana tanya? Guri ku ajang Mbak, elok nang ring sih Mbak. Lah kok apa sampean ibu nah. Guri majangku. Lho aku matur ndulang sampean mang. Wis nang diwarki, santai. Santai ka lho karek setengah mbek karek iki tok ya. Mau jam 1 ndra pulang ya. Lah, Jam pira? jam 12 sik. Lewat nggih sepiro iki. Ala jam 2 ngono lho. Paling gak ya kurang luwih jam 2 ya. Apa jam 3? Nah, cocok. Ketok jam 1 ya Mbak. Nek tandur ketoke koyo Mangane rong lorot. Alhamdulillahirobbilalamin. Ya Allah Gusti, wis rampung guys. Akhirnya wis pol tekan golerenan mau. Ya, ki jam 2 lebih 20 menit. Rampung. Jadi jam 11, 12, 1, 2, 4 jam. Alhamdulillah. 3 kotak, 3 kedok wis. Rampung, pulang-pulang. Iya Mas Ki. Putih-putih tak anu. Pon dah tinggal sak-sak wen. Yang mau apa? Tayang nanti ase. Alhamdulillah. Kalere Mbak Tun sing sak cilik mau si kowe dhewe. Pon ora. Alhamdulillah kalere diwangi Mbah Mas Ali. Lah sing Daud guys, Mas Ali. Berarti memang nek Daud ki serampung, sing tandur ya wis rampung. Bareng rampungnya. Cek dolaran ngresiki celana. Anak sumure guys. Anak sumure. Sandalku mati ke Pakno. Wah, lep nang jero. Yang jero sak. Usine ning kono kabeh pesan. Pon. Kurang-kurang kok nek kurang. Napa? Apa? Wesi. 3. Telu yo. Ya aku yo tok. Telu. Ayo Pak, mana-mana. Ini mbahnya. Kita kok ibawan ngene arek ya. Sing botol gede mau digo Mbah Jimen apa digo awake dhewe? Mbak Tin. Tambah nih. Nang jero. Yo. Mantuk Mbah, mantuk. Nongko Mas. Tapi urung mateng. Lho, gene tebu kene. Semua. Nggih. Tinggal. Ayo pulang, marilah kita pulang. Baru nih sikil. Tapi serandale terus dinggo malah lunyu. Iki mari lemah garing lho, kena sikil ki rasane kok nedas. Walah sumur pirang-pirang. Ketok iki nyediani nek 3 nggo nyiram-nyiram apa nek nandur mbako ngono lho kan. Iya ora ketoke yo. Mbah nek sing enek sumur iki mbah iki. Kok disediani sumur. Sipel boten banter. Lha nggih. Anu kurang gede banyune sira.
Pralone lho. Masalah dhek niku mboten nate diopeni, mboten nate Oh. kocok, mboten nate diunggahno. Dadi nganu ya Mas. Kudune iki Amblek sithik-sithik. berapa ngono. kudu diunggahne diresiki. Paling gak 2 tahun pisan ngono. Walah, 3 kedangon. tahun pisan. Kesuwen Mas, tahun pisan ngono. Tapi nek kadung rusak yo kok Mbah Satini ngono kae Mas. Saged dipendhet ah. Nggih, kadung amblek yo rusak yo total, pokoke silang dhuwit Wis, ngebur neh bebas. ngono kuwi. Ambune lah nyempret kae, berarti itu kok kene. Obat tok. Nang ya. Obat tok. Obat habit. Wong tandur cangklongane ya tas karung. Lah gak nyanu, dikek ngarepe mak Eko kono. Ini lho sitoke. Nggih, Mas. Enteng ngono lho maksudnya. Yo wis karek do ndeyek iki nek mlaku pokoke. Jam 2, 20 menit. Saiki ndra nek jam 2 Lah iki panek. selawe menit Hah? Apa? Walah yo urung yo sampai sore. Mas, Mas. Nggih. Ora ada gotek. Mosok teko kene goncak dolane elik, Jek. Dolane elik iki. Dolane. Apa TikTok kan, Guys? Lho iya, jerepe TikTok kan lali. Lali, Guys. Ning ngetanu melek jan kan lho jembar. Langsung lupa nih gore. Enggak Mas Ali sing nyoteng. Iya. Kabeh TikTok kan opo? Alah. Rupane kaya celeng gopak. Alah. Wes kok kene? Tak kira wes. Yo. Yo. Mariam cek mlaku. Hai, karek kono kok yo. Santai, Bu. Santai. Bismillah. Iya. Yo. Aku dhisik ya. Iya, guys. Iya. Kowe iki ngunjakno aku mesti sambat kok. Oh, abot lho. Swidak loro ora. Alhamdulillah teko omah guys, mlaku arep diterno Mbak Tun dhisik iki. Lah gak usah tak mlaku ae. Anak-anake durung mulih, sek sepi. Pak Su urung balik. Dinda wis mantuk nek Dinda. Sing masakan ambune tekan kene. Alhamdulillah 4 jam entuk dik 60.000. Oh, ora menyala. Cek iso rewang neh. Nggih jam 3, jam setengah 3 ya iki. Setengah 3 kok wis mateng kabeh ora menyala piye? Penak kabeh iki. Penak sekabehane lho. Teko karek mangan keringe wis mateng. Terus karek adang uduk. Terus jangan-jangan orang mateng kabeh. Oh alah. Penting aku ayu men wong sitok kuwi gantine aku. Alah ngono kok iso perawan takoki. Alah ya. Yo kadang iki lho tak. Lho, gak sing cilik-cilik 6 kuwi. Alah ember ning ya, oh, cilik-cilik ning kene beras terus rak tak kurup-kurupno kuwi lho cilik-cilik 6. Iki diubah berarti. Kakean 6, kae kocoke mimbakan. Lah coke ingkung, mie, kacang kering lho. 6 Sibrene wis. ade. Aku kuwi kos aku gak gede, Mbak Bor delok cilik-cilik kok.
Malah tiada ember podo sasi ngono kok. Nek kering ya anu kok. Kuwi lho sing gek kidul. Sing kene buke nguri. Kuwi ya sedeng-sedengan. Dadi rapi lho kuwi ndek esuk mulo wis diomongi ngono esuk. Ora, nek kuwi nemak ingkung, tempe, kacang, mie sedeng-sedengan. Alhamdulillah tak ndang mandi guys, ndang ngiwangi masak neh ya. Maafkan diriku ya teh. Padha kabeh sak nganu. Ditambi golek dhuwit ya disambi rewang ya guys, wong ya jek jam sakmene, jek 2:30. Engko kan manakipane iki mulai bar isak jam 7, setengah 8 perkiraan ya guys. Dek Dinda, lawange buka nduk ngarep, wong wis teko ora dibuka cah. Kok kaya omahe wong minggat. Nek ning desa ki ora enak ya guys nutup lawang kecuali nek wonge bepergian. Kuwi jenenge wis wonge lunga. Oh, apa ki tandane nek pintune ditutup wonge berarti keluar rumah. Nek wonge ning omah ya dibuka. Beda mbek urip ning kota. Urip ning desa nek lawange ditutup berarti nek rezeki malah ora kumanan. Enek wong nonjok ya balik. Enek wong ape ngeteri apa ya balik darani wong heran ning omah ngono guys. Maksud iki ya Allah, rupane sampai abang ngireng koyo ngene ya guys. Ya ngono ae nggih kontene sesuk lanjut neh. Tak coploke guys. Capile wis tekan omah kok. Rantang dicoplok. Ya Allah, alhamdulillah. Mbekane nota mbekan ya guys. Wis matur suwun sanget dumateng family online semuanya yang ada di luar negeri, yang ada di Indonesia nggih. Saudara-saudara kita yang sedang tertimpa musibah, yang sedang mengalami musibah, yang ada di luar negeri nggih, semoga diparingi selamat. Semoga tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala ya guys. Cuma bisa mendoakan semoga saudara-saudara kita dipermudah urusannya, diperlancar rezekinya, dipun paringi sehat, dipun paringi rezekine ngalir terus seperti air zam-zam, yang terutama diparingi sehat ya guys. Ngono ae nggih, donga dinunga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Loh, yo pitekan, nek wayahe tandur yo tandur ya guys, wayahe tampil kadro yo kadro. Dadine yo menyesuaikan. Ngene pas sadruan yo awake iki dirawat guys, dijaga meskipun penggehane tandur manas, tapi nek masalah apa kuwi mukae desa iki tetep tak rawat. Sunscreen iki ora keri guys. Panggah tak jaga terus. Soale apa kuwi terpapar sinar matahari kuwi ning muka kuwi nek gak dikei sunscreen kuwi yo panggah belang. Cara ngono ki pernah ngene. Kanca-kancaku ki do ngene guys. Jadi sing ndi sing terpapar sinar matahari kuwi yo belang, sing kene resik, sing kene ireng. Tapi nek dhisik iki tetep tak ora berarti nak begudang, tak blodro raine dhisik iki. Ben supaya niki aman dari paparan sinar matahari. Ngene yo guys.